luka. Kula omong wis wis sanggup urip karo sampean wateke doyan demenan. Ha daripada di lentara mending sumili bisa pegatan pegatan baik. Hey hey ha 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 ha. Yang punya gambar bening Dede Arjuna King Production Dede Balang Dede Rahman Sido Bocah cilik nih kene ya sing cilik nih kene ke. Sirama salatullah salatullah Arah.
ayap, arep bunuh diri, arep dinakin mau bebas kita karo sirah. Arep bunuh diri ya los.